Aku Gavin ya bingung mami kuwi ndonga njuk panjang umur kok ajal Pak tetap wis pasten kan ngono. Bikat bi rizkihi wa ajalihi kan ngono nek hadis bikat bi rizkihi wa ajalihi ya. Rizki juga seperti itu nanti sampean ndonga lo ndonga rizki sing jembar sing akeh iku pancet jatahe tapi barokahe beda. Barokahe beda. Ya barokah itu kena bongkur norno sing kira-kira barokah sing kira-kira marek nenggone Allah sing kira-kira ana gunane malihan rezeki iku nek barokah nek ke njaluk jembar rezeki kena dengur norno sing wong liya rezekine akeh gak kena dengur norno. Padha wae iku antarane sampean ndonga njaluk akeh rezekine iku ya padha mega apa bikat bi rezekihi wa ajalihi dicatet rezekine dicatet ajali. Rezeki nem sing wis dicatet Allah pancet tapi barokahe mundak enek sing gak barokah ngono tok. Malah kena kanggo apa-apa harusnya misalnya dede 10 juta iki mokor nek cara wong-wong sing gak barokah iki merem-merem tak dhewe koyo ngabas ngono tapi nek wong sing barokah iso tinggo tuku kitab iso tinggo tuku kethu iso tinggo tuku HP iso barokah kabeh ya ta ngono mau coba bayangno beda ora iso melane takdir iku ning kono wah repot ora iso memahami takdir bingung sampean. Ora bingung piye ya Allah aku njaluk tambahan rezeki. Lho jarene rezeki wis ditetapno pancet. Iya toh? Bikat bi rezeki. Kan ngono. Nah. Ya. Barokah rezeki wis yakin ngono engko lak hidup tenang. Sampeyan oleh rezeki ketoke saithik lah. Tapi cukup bonggo bayari anak sekolah cukup, bonggo mangan cukup, bonggo bojom cukup, bisa bonggo jajan, bisa bonggo jalan-jalan. Kan barokah. Orang ngabas nganggur, jadi nganggurnya tepak kabeh ngono. Anggur payah butuh wis cukup. Barokah rezeki. Wah aku takok iku, tau takok masalah ngene iki jawabane yang bulet kok. Bulet cakok jajal ustaz takok ya bulet. Bingung jarene Pak jarene umur wis ana watese ajal. Tapi kok ana dipanjang umur ngene silaturahmi bingung jawabe. Jarene iku ajal sing dikekno malaikat engko nek ya engko iso dirubah karo Allah perubahan pun wis ana kok kono ora ngono nek ngono kan mumet terus bingung. Bingung eh. Jare wis dicatet iso dirubah neh. Lah awak dhewe oleh ndonga iku ya wis catetan saka perubahan kuwi ngono terus mumet. Nenek aku sing mahami gak ngono. Nah, penak ndi pahamane? Penak iki mang to? Penak iki mau sampean rido tenan, enak tenan sampean. Waya mati ya wis mati waya mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngono ae, Bun. Ya Kang Yasin yo. Ya.